monggo Pak Ahmad, Pak Jumadi. Pak Supri, Bu Siti, madhap rumiyin. Beksan tayub sinarengan margining rahayu campur sari. Keluarga besar saking Gubuk, saking Godhong monggo. Ugal-ugalan aja ditiru godangi bocah bagus pembane ayo monggo Budedar Putih sekolah bisa lulus kok sing Budedar. Aduh sayang ngetan balingon lan ya mas iki tenanan lah kok mau guyon Tak undange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris tak undangi tak sayangi Budar anakku sing bagus dhewe tak undangi tak sayangi besok pinter sekolahe kotok lakunine tekek srapah karing arane gaplek sendal kayu arane teklek pamulih bengi arane genggek hei aduh sayang ana katampen prau layar cok spesial kagem Pak Supri, Bu Siti kaya kethek iya keluarga besar Purwodadi monggo kancane gesek
Purwo dadi bergoyang masuk yo kanca ning isih gembira alera-alera banyune sekara aliyan numpak perahu raya ing dina minggu pariwisata Cih matur sembah nuwun. Ya Allah, aku ngono mlayu mrene alhamdulillah slamet. Ayo monggo bujung. Pak Mat. Bujum, Pak Jum monggo. Pak Mas Sis. Pak Mat, Pak Wo, Pak Joko. Pak, iyo. Ayo Mas Sis. Di zaman perjuangan jur kelingan anak lanang biyen tak obati ning saiki
Samsar tembus lodo alu. Penyanyi cek enom. Iki tuh Mas Samsar tadi. Sing jaluk to. Sorry kowe sing Mas Samsar iki kelakuane. Langsung golek wangsit tok. Elok. Ayo dintekke Cahayu. Sokor. Bisa nyawang gunung iso dadi Woi, rami ger tabrak. kone padha ora apa. Ibu terima kasih banyak bos-bosku Pak Mat. Lah yo kene Cahayu. Spesial Gunur Pak Anu Pak Haji. Nggih Pak Haji. Nyedak Pak Haji. Kula mriki nggih Pak Haji. Haji kabeh. Nggih siap. Haji Darmin Niki Haji. Haji. Nur. Alhamdulillah. Bojo monggo. Mangga. Ayo bangun negarane. Pak Joko. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Lereki sampirke, mae jenah rangampirke Mas. Kijing miring ala ayo Haji, monggo kijing miring. Ngetan beli kolam. Sing disana ora kelakon. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, penak miring. Lan oke badute. Temo tututune. Kantok ireng Haji. Ireng matur nuwun. Sedang jinjit kacamata. Aku seneng, kowe yo seneng yo Mas. Ane duwit minggat kono. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, penak miring. Jalakewo biru-biru. Awakku kurung mikir liramu. Alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring Haji pripun Pak Haji? prapatan doyong woe dan pegatan tak surute alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring sekilo abot gulane karo bojo abot tripleke. Mas, Piye Cahayu? kijing miring. Ayo Ayo, Mas, ayo. kijing miring. Siji loro telu sawerane. Ayo metu ala ayo Mas. Kijing miring ala ayo Mas. Kijing miring. Siji loro telu sawerane cetak tunggu Ibu Nur. Ayo kijing miring. Ayo Mas, penak miring. Ngitat bening kolot. Iki tenanan apa mung guyon. Kaya ngene rasane nangka. Kurang lagi tambahi gula. Kaya ngene rasane wong tresno ya Mas. Dina wengi katon ning mata. Tak suwer-suwer dadi salawe cingkuk papat kari selingkuh tak pikir ora lewat dadi sedulur Gatut Kaca Pringgo Candi Lurah Petro Irung Edawa yen
semoyo aja blenjani yen kepethuk ning ati lara menyang karetan ayo bunda nilai ondo ning omahur rapi prawan dek prawan koretan terus piye mas rapi penyanyi nglarani ati ya matur sembah nuwun kepareng katur beksan tayub sinarengan margining rahayu campur sari makari sinarengan alakalin audio sekundang ugi dipergarakan langsung lumantar serah putu video syuting uga bokel cakil seragen tan kantor kagem pemudan lo Bapak Darmin, Bapak Kepeng, Bapak Nur, Bapak Haji Joko Pak Jumadi, Ibu Jumadi monggo beksan Cici mati timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng omahe cerah ra ngampirke tak undangi bocah manis aja bocah ayu aja mung pijer nasu yen dituturi siku supaya slamet rahayu anak lanang dhewe anak wedok dhewe pilih roti apa salak bayarane MC saiki mundhak tak undangi bocah yang kula tunggul monggo monggo yang tunggul kok bacane regeng kok monggo yang tunggul sing ayu dhewe paling enak si roti wis epa ayu kahane wis aduh sayang ana take anine kengke MC-ne elek pancen yo tuwe
kardus MC-ne tuwe ambune bangus. Apa meneh? Efrat aja. Tak tanggangane. Aduh sayang bal-balan kalung kacuk ugal-ugalan aja ditiru spesial kagem Mas Nur bae ka ya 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 kowe ya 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 ayo Mbak Ju ya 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 kowe ya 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 Paling enak Mas, paling enak mangan lapo-lapo. yen kowe takon aku dik paling enak mangan lawuh ya Paling kapenak, paling kapenak rapi entuk sapa. yen kowe takon aku dik paling enak rapi entuk lurah Yen entuk lurah atine mesti bungah, sebabe apa pondone turah-turah. Salah sakiti aja digembyak-uyah, bunda atine susah. Paling enak Mas, paling enak mangan lapo-lapo. yen kowe takon aku dik paling enak mangan lawuh terasi Paling kapenak bojo karo sapa. yen kowe takon aku dik paling kepenak bojo karo MC Yen entuk MC mestine swara ati, sebabe apa ora tau bayar BRI. Salah setitik aja digawe iri, undang lara ning ati. perawan apa rondo Padha wae sing penting jodone. tuwa apa duga Padha wae sing penting jodone. ya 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 kowe ya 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 kowe ya ya ya